katresnan kebak kasih lan sayang. Tapi Juna sok gede jadi apa ya? Nah aku tetep jadi penyanyi ya, ben ordo bapake. Aku jadi dokter ya? Tapi ben sakarepe anake ya? Iya, saya dewasa ini Junda semakin tahu jati dirinya. Ngobrol ra ono entek ning tengah wengi, tetes embun sing ngancani. Aku sampean koyo lagi kasmaran tenan, mlaku teko tuwa bebarengan, matur suwun wis ngancani aku selama iki, wis iso saling nguat-nguatke, kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Tatak lakune ning jupuk pater tenan angine, saya dewasa ra ngenteni badai terang, nanging sinau nari ning tengah udan. Hanggegem asto supaya ning bakoh bebrayan manetung saliro yen rubeta angan sing ngancani. Aku sampean koyo lagi kasmaran tenan, aku teko tuwa bebarengan, matur suwun wis ngancani aku selama iki, wis iso saling nguat-nguatke, kudu wong liya sing ra seneng hubungan iki berlanjut. Bapak wakune ning cukup ketetenan angine, saya dewasa ra ngenteni badai terang, nanging sinau mari ning tengah udan. Beda raga gandeng tresna.